Niken Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok, si HP tok sing delay lha iki delay saiki. Wong wis rampung sik joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Ya ampun, ada Om Kuntet. Hei. Kuntet. Nduk, Nggih. pripun kabare? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Anjene cah cilik, Tat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa tadi? Oh tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Oh jam 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macet ya Iya, di apa itu di Podo Umi. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu Bangjo itu. Iya loh. lampu Bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah tadi di sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percel juga. Iya. Gimana tadi udah itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh, naik mobil Makanya macet perjalanan tadi. saya terlambat. Iya. Tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Adane terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Aku wis Gemes loh. Wajahnya gemes. Kenapa? Rene. Bocah iki gendeng sih. Gendeng piye? Harus dibawa ke lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang ini wulan, pirang-pirang ini tahun, 2 tahun toh. Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangen nih. Saking gemes. Harus berdiri. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh mbak iki namanya. Ngefans? Iya namanya Cok Percil itu ya. Iya. Apa? Ngomong tak dianting kempos we. Kok iso Salah ya? kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya Oh, ndak pantes no. Lek ya mbak mas-mase kae Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percel dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nek Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anake yo ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya kate dijelasne lah. Ora ya, usah nggak dijelasne aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi mungkin. Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tak omong. Anak sampean kan ganteng. Sampean kan ganteng. Iki lek karo adik, ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil
sampai sekarang sudah menjadi agak besar itu iki SMP sakmene lah SMA-ne ora nguntal sembarangan Nggih. aku cilane awakmu sing ngomong Iya, aku kayak didusi ya ya ta. yen didusi iya didusi. Dicawiki lek aku tondone apa tondone Enggak, terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak Padahal bekas lho kuwi. lah Tapi saking sayange mbek aku. kene aku jarine roti iya iki kan ning gene SMA Negeri 1 SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa Nduk Nika? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1 semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua, Amin. tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Genduk nikan Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Nika ya, Sal. Iya. Gamelan apa Eh, musik? sama denganane tahu duet karo nikan ya? Iya, neng gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kae? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sama teman. Hei! Cuci. Silap. Beda, Bang. Saya nggak bisa awas aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Oke. oke. Biar oke, anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Dulu. Oh. Neng yo. aduh maksudnya yang modern yang sekarang yang lagi Lagu sing viral saiki apa? lho bocah milenial roh ku lho. di TikTok Perahu apa? layar. Apa? Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? TikTok, Dasi. ya. Ya Bukan nadanya Mas. top-topan Nadanya. itu kan ada toh Oh top-top. ya Sop-sopan. top-topan mendung Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih, terus ndek C. Kula pun angkat tangan. diomongi aja nyuwara Ati kula acur-acuran. kene iki pakai suara internasional Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ana sing ngongkon abot sanggane aduh aku angel move on iki lho bocah nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya Oke, Oh siap. iya Bu iya. iya. siapa tadi Ya, ya. naik panggung mari ngene Oh, gitu. ini biar Siap. demikian dulu top-topan ya Dek, ya top-topan Dok Oke. yuk top-topan masih bersama Niken Salindri 3 2 1 Bersama Asta Brata. Oli Suka. suka
rapnya itu luar biasa. Se. Kula pun Se. angkat tangan. Iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin. Nuwun sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok kita ngati iki kita. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun. Iki kita kok Masya Allah ya Allah. Iki wong apa setan? Wilujeng siang macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. Kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapa. Kowe iki sinden malah ape nyuwani lho. Aja ngombe binjai. Tanduran gedang tek. Ini wis karo omeh. Aja cecek-cecek lakono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Nganjuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasé benten, Mas. Jenengan kelasé teng mlebet kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Ala perkarane namung sepele lho. Apa? Kenapa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya enek. Kowe Kowe wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Asop, Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel apa sih? Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong dibel mobil. Lah kuwi telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang oblong. Namane. Injih dipun tepangaken nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Nggih. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki tu madosi sederek kula. Sinten? Goleki dulure sampean. Nggih. Sinten? Sekolah ning kene. Dados guru. Oh, dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masalah wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti, tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Bukel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Sing ndi kok Lho. sik to ngenakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Kok sinyal. Nembang apa Mbak Yu sampean sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan kok. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok rumah saya koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Nggih. Pamerkan. Angsal nggih. Oh, boleh. Oleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi.
Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik? Pak Abos ya. Lah pasti bose SMA siji ki yo Pak. Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang ngono Mas aku ya. Ejal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Nembang. Malah Pasti nembang ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Ah, selindro. Ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. susah tak dianting kempos ya kemalan karo Mas. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari selindro iki Selindro. nah. Iya apike suarane. Nduk. Urung. Kuwi lek geblak kagek apik, urung. Mas, iki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Nyapa? Katanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan antu, Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan anak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lah sinten? Iki iki namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan putus. Loh. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film layangan pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapang. Iki karo nunggu sing kepareng penghibur bintang tamune awan iki. Karo nunggu, Iki terbukti aku mau kondo yen prestasi SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Iki ana catatan ya kuwi prestasi-prestasi yang ditorehkan oleh para siswa-siswa SMA Negeri 1 Nganjuk diwaca. Ya kuwi sepisan medali emas Festival Paduan Suara yang diikuti Festival Paduan Suara 12 negara yaitu Thailand, Sri Lanka, Korea Selatan, Singapura, Polandia, Malaysia, Filipina, Italia, Kanada, Indonesia, Spanyol dan Bulgaria. Wah iya, paduan suara internasional. Wah iya, Angka loro iki ana juara 1 desain jembatan ana ing ITS. Terus juara 2 debat bahasa Inggris sekabupaten Nganjuk. Debat bahasa Inggris. Terus meneh juara 2 debat bahasa Indonesia. Bahasa Inggris ono, bahasa Indonesiane ya ono. Juara 1 prakarya dan kewirausahaan produk mie ayam ubi atau miyabi. Iki ketoke lombane ning Jepang, Nduk. Lah iya. Terus seterusnya ya kuwi juara 2 solo vokal tingkat provinsi. Wah. Lanjut ya kuwi juara Pegasus SMA Awards 2021. Wah, iki Pegasus iki wit biyen berprestasi. Wah, ngono. Terus meneh juara 1 tari tradisional tingkat nasional di Universitas Indonesia. Tarine hebat, luar biasa. Ya. Iki ana meneh ya kuwi Jember Fashion Carnival tingkat nasional. Oh ngono. Iki uga juara. Luar biasa. Oh iki prestasine sangat luar biasa. Ya. Mula patut kanggo alumni SMA Negeri 1 Nganjuk ki akeh sing dadi wong sukses, akeh sing dadi wong berhasil ki tidak memungkiri ya Yung. Sing kepareng rawuh ya kuwi Pak Dan Rem, saka Madiun,
Uga Kepala Cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kabupaten Nganjuk uga rawuh. Oh ngono, heeh. Uga Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Nganjuk, iya, jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, Kepala Kodim 0810 Nganjuk. Oh, dan sponsor utama PT Exindo 57 Jatim Bapak Haji Panito. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Panito, luar biasa. Ya. Nah, Bapak Haji Panito iki yo alumni kene. Piye to masamu? Alumni kene iki bersatu, bermutu dan nomor satu. Ya toh? Kuwi iki makane Bapak Panito ki menjadi orang nomor satu wis sepantase, Nduk. Oh ngono ya, Pak. Kandhani kok. Lah iya, wis aja tekan dindi, luar biasa. Sing padha rawuh. Luar biasa kok, Nduk. Ayo iki diselani lagu-lagu dhisik. Uga iki ngaturake apa ki karben ora lali. Ya, iki salam saka komunitas penggemar awake dhewe sing setia memantau channel awake dhewe Astabrata Media. Ya kuwi sing saka luar negeri ya. Hong Kong, Taiwan ki uga memantau ing pagi hari ini. Live streaming awan iki. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Astabrata Media harus cerdas berprestasi. Jadi wayangan awan iki sing ora kepareng rawuh iso nonton lewat HP-ne. Oh, ngono. Saiki iki apa-apa serba ngono kuwi. Oh, awake dhewe kudu mengikuti perkembangan zaman, Nduk. Oh iya, luar biasa. Ya iki nggo nyelani dhisik, kanggo nunggu bintang tamu, diselani gending sak lagu. Ya. Iki ana pamintane ya kuwi setya tuhu. Ora usah nganggo bawa, langsung bae. Iki permintaan saka komunitas penggemar kang saka luar negeri sing memantau pemantau setia channel Astabrata Media. Ya, iki panyuwune sing nembang Dik Sinta dhisik. Oh ngono, setya tuhu. Oke. Tanpa bawa langsung bae. Oke, siap. Monggo Dik Sinta buka celuk mawon. Setya tuhu dados. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki bebaksane batang kapapat apa resumuna Karepku ati kok
Sekali lagi Dik ya nggih. Asik. Aku kang setya satu nganti saiki Bablaske tembang kangen, tembang kangen. Dik niken Salindri jumeneng nggih. Tembang kangen. Tembang kangen. Ya.
duduk sih, Dik Niken Salindri. Ya. Niki kalih nunggu Mas Percil nggih, Dik Oh Niken. nggih, sugeng siang Mas Dalan. Wilujeng siang Dik Niken Nggih, Salindri. alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas. Alhamdulillah. Nggih. Di rangkaian acara HUT SMA Negeri 1 Nganjuk. Yang ke-41 tahun. 41. Sapa-sapa dulu, doa-doa dulu, mengucapkan Siap. dulu. Oke. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, sudah makan semua ya? Lah kok urung ki lagi wis ndang mulai sik, ndang sarapan sik ya. Mantuk sik ya. Anu kok poso. Oh, poso. Oh nggih niki kemis nggih. Oh iya. Poso kemis nggih. Iya. Nggih. Doanya apa Dik Niken sama sapa-sapa dulu guru kepada guru-guru kita. Nggih, sugeng siang Ibu Bapak guru yang terhormat, yang saya cintai dan kami sayangi. Nggih, alhamdulillah Ibu saged kepanggih kula Niken Salindri dan juga matur suwun untuk siswa-siswi SMA Negeri 1 Nganjuk yang telah hadir ke sini. Dan semoga siswa-siswi SMA Negeri 1 bisa lulus, terus sehat selalu, terus berteman dengan baik sampai kapanpun. Amin. Dan juga terima kasih untuk Ibu Bapak Guru yang sudah mensupport untuk memanggil pagelaran pada wayang hari ini. Nggih, ngoten nggih Mas? Ya, iki Pripun, Mas? mesti akeh sing bertanya-tanya. Kita kan bermain di SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya, bener. Sampeyan ki kelas piro? Nek aku kuliah semester 5, nek sampean? Oh iya. Kira-kira kelas pira, Mas? Yo kira-kira yo wis SMA kelas 1, kelas 2 lah. Lah, wong-wong ngirone ya ngono. Lah tinemune jebul kelas piro? Aku sik kelas 1 SMP. Baik. SMP sakmono SMA ora mangan gurune. Lah kok ngono lho? Aku SMA ketoke koyo Mas sing kae bilang. Oke. Ora Mas, aku ndak guyon kok. Luar Iya. biasa. Oke, Dik Niken. Pripun, Mas? Sampean sudah mengucapkan? Sudah berdoa? Nggih. Duduk dulu, kita sambut Cak Percil dulu. Oh, nggih. begitu. Nanti Jeng, sampean siap. nembang lagi lho, nggih. Oke, siap. Oke, siap. Berarti Musiknya iki di- aku ndak oleh mantuk sik iki. Oh, jangan kok jangan. menak men. Di kayak biasa nih Mas Tris, kayak biasa nih. Ah, digarap ya. Monggo. Cek